Shalom, salam tentrem rahayu. Para pasamuan ingkang tinresnan wonten ing patunggilanipun Gusti. Kula Pendeta Yosef Kristianugroho saking Gereja Kristen Jawi Wirobrajan, Klasis Ngayogyakarta Ireng Kilen. Keparenga badhe maosaken renungan Sabda Winedhar ing dinten Jemuah 19 Desember taun 2000 selangkung kanthi jejer ahli waris. Dene sabda suci pangandikanipun Gusti kapendhet saking serat Galatia bab 5 ayat 7 ingkang mekaten suraosipun. Dadine kowe kabeh iku wis dudu batur tukon maneh, nanging putra. Lan yen kowe kabeh iku putra, kowe iku iya padha dadi ahli waris marga saka Gusti Allah. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Kadunungan bondo ingkang linangkung menika pancen ngremenaken. Awit para putra lan wayah badhe nampi warisan ingkang kathah ugi. Ananging kathah ugi brayat ingkang dados cerah awit saking wontenipun warisan menika. Cekakipun warisan ingkang arupi bondo menika saged datengaken kabingahan lan katentreman. Nanging ing sisih sanes saged ugi datengaken karisaan. Pasamuan ingkang kinasih, waosan kita wanci menika mujudaken piwucalipun Rasul Paulus dhateng pasamuan ing Galati. Ingkang ngengetaken dumateng pasamuan babagan ateging pasamuan minangka ahli waris kratoning swarga. Pasamuan sampun sinebat putra sanes abdi utawi batur tukon. Lan minangka para putranipun Allah pitados menika badhe pikantuk warisan kawilujengan saking Gusti ingkang sipatipun langgeng. Dateng tiang-tiang ingkang sami pitados dateng pakaryanipun Allah lumantar Gusti Yesus Kristus. Menika sampun cinadangan warisan ingkang langgeng. Menapa ingkang kedah katindakaken dening para putranipun Allah ingkang sampun kacawisaken warisan kawilujengan ingkang awujud gesang langgeng menika? Kedahipun kita boten dados abdinipun jagat lan abdinipun dosa. Tegesipun boten nglampahi dosa malih. Ananging dados para putraning kratoning swarga ingkang tansah nyunaraken kamulyanipun Sang Kristus. Tansah ngaturaken panuwun dhateng Gusti Allah ing sadengah kawontenan papan lan wekdal. Awit kanugrahan ingkang sampun kaparingaken dhateng kita sedaya. Wujud atur panuwun syukur menika saged kawarna dhateng gesang kita sami atut ruktut kebak ing karukunan ing antawisipun para putra-putra kekasihipun Gusti. Gesang nyawiji kanthi guyub rukun sinartan babaraken sekatresnanipun Gusti, temahan tentrem rahayu ingkang pinanggih. Para pasamuan ingkang tinresnan wonten ing patunggilanipun Gusti. Mekaten wedharing sabda pangandikanipun Gusti. Mugi Gusti maringaken kekiyatan lan kawicaksanan anggen kula panjenengan nampi lan ngestoaken dawuhipun Gusti. Amin.